ane he luput pisan kena pisahan yen ka angel angel ke langku tan kena tinumbas arto Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabi ajmain. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Kula nuwun dumateng para pepundhen, para sesepuh, para binisepuh ingkang anggung mastuti dumateng pepayaning kautaman ingkang pantes pinundi sokina berteh. Dumateng panjenenganipun Bapak Ketua Panitia Penyelenggara Peringatan Maulud Nabi miwas sedaya para stafipun ingkang tansah kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Lurah dalah sedaya perangkatipun ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Kadus Traju saha Bapak Kadus Sampun Sari ingkang tansah kula hormati. Badan kasupen dumateng sedaya pamirsa ingkang tansah kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga tansah kula dherekaken ngunjukaken puji sarta syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanikmatan karahmatan taufik hidayah sarta inayahipun
saingga ing kaludangan wedang dalu menika kita sedaya wagen kempal manunggal wonten ing panti seni menika kanthi ginanjar ing kawilujengan. Mila monggo raos syukur tansah kita ikraraken kanthi wasan tahmid. Alhamdulillah irobil alamin. Selawat so salam mugi katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita sedaya antu-antu syafaatipun wiwit ing donya menika langkung-langkung benjang wonten ing yaumul kiamah. Kanten reman kabagyan saha karahayon mugi tansah kajiwa lan kasaliro dumateng panjenengan sadaya angluperana dumateng kawula kanthi linambaran trapsila ing putih miwah ngaturaken sewu agunging pangasama mugi pinarengna kula jumantaka marang ngarsa hakepil kamardikan panjenengan ingkang katemben wawan pangandikan inggih awit pratapa keparengipun Bapak Ketua RT sekawan. Kula pinici minangka talangi basa kinenah ngaturaken menggah babaring peksa kutha Kepang masal putri ing dalu punika. Unjuk atur kula ingkang sepisan ngaturaken pambagya sugeng rawuh dumateng para pamirsa. Sinar tan agung ing pangapunten ingkang tanpa pindhan mbok bilih ing semangke. Para kadang warga RT sekawan anggenipun derek gladi caos lelibur dumateng panjenengan sedaya kagalih kirang lucubrana kirang dados saken remening manah para pamirsa kula minangka sulih sarira tansah mawantu-wantu agunging pangasama salajengipun ugi ngaturaken gunging panduan ingkang tanpa upami dumateng Bapak Panitia Sosetaf ingkang sampun paring panggenan soho wedal kagem kula sak rencang boten waget ngaturi piwales menapa namung donga pamuji mugi-mugi sih kadarman panjenengan tatoso amal kesaenan saenggo pikantuk lelindu ingkang satraju miwah bebingah ingkang malimpah-limpah. Kados namung semanten ingkang waget kula aturaken tentu kemawon anggen kula matur wiwit purwa madya ngantos wasana kathah kekirangan kalepatan saking pribadi kawula tansah mawantu-wantu agunging pangasang. Akhiru kalam billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.
rupo budaling wadyo kumuru rumah yang kira-kira jokan nandang tandang cuma kakak aku mereka di lubernang wesa merto siopo do makaryo angangkat karya ning projo muri karto harjo kota rupo budaling wadyo kumuru rumah kangirang-kirang jokan nandang tandang cuma kakak-kakak mereka nilu pernah wes ya merto siongko do makaryo angangkat karya ning projo thank you.
Yeah.
Yeah.
yo. Oh,
Yeah.